Nek surah ini wong kene mantu ora? Gus, napa hubungane nek kok wong-wong biyen ora wani mantu? Wa maknal haram. Maknane haram teng mriki niku mboten kok haram ae dhewe iki ora oleh nyapa-nyapa piye-piye ngono mboten. Wa maknal haram nek miturut Syekh Fakhruddin Ar-Razi. Wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhrir Razi. Wa maknal haram annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Kok wong niki mang ning jerone wulan sing dimulyakne utawa sing diharamne kalih Gusti Allah niki wau atraksi nglakoni kemaksiatan. Umpamane mbuh kuwi sura ora sura wong kuwi mang istiqomah rasan-rasan ae. Teko ya wong rasan-rasan. Ah ya wis. Umpamane mbuh kuwi mang sura ora sura wong kuwi istiqomah mendem los, maksiat ae ngutil-ngutil los. Dadi wonge ora mikir mbuh kuwi wulan sura ora enek bedane. Maksiate panggah nemen, sudaya ora, mari ora. Annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Walaupun kemaksiatan itu yang dilakukan sama seperti bulan-bulan kemarin, tapi dosane asaddu iqaban. Dosane iki luweh nemen, luweh akeh daripada kemaksiatan yang dilakukan pada bulan-bulan yang tidak diharamkan oleh Allah. Mulakno bulan-bulan ngeten niki nek urung iso nglakoni ketaatan minimal maksiate dirim. Lho Gus, napa hubungane nek barno ora oleh maksiat terus hubungane kok wong-wong biyen ora wani mantu? Ya ta, nek surah ngene wong kene mantu ora? Nek ibu-ibu kuwi gaene anak panggah ning nek mantune kan ora. Anu ngono, kelone panggah ajeb tapi mantune ora. Lah kuwi apa hubungane, Gus? Apa kuwi mantu kuwi maksiat? Mboten masalah maksiat. Dadi istimewane bulan Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa. Bahkan mulai peristiwa yang luar biasa sampai peristiwa yang menyedihkan. Kaya toh didukne Mbah Nabi Adam wonten donya niki dihukum krana nyedeki wit kuldi, didukne karo Ibu Hawa iki. Kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Critane Nabi sinten sing kalih Raja Namrud? Nabi sapa? Syukur muni kabeh. Nah, critane Nabi Yunus dimplok karo iwak luh. Wis utawa bahasane saiki iwak paus. Kuwi ya ning jerone Muharram. Kisah Nabi Nuh kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Kisah Nabi Ibrahim karo Raja Namrud iki mang ya ning jerone wulan Muharram. Kisah Nabi Musa karo Raja Fir'aun iki ya ning jerone wulan Muharram. Terbunuhnya Sayyidina Husain iki ya ning wulan Muharram. Lah niki banyak peristiwa-peristiwa yang menyedihkan. Orang-orang soleh terdahulu, tiang-tiang sae ket mulai nabi-nabi sampai putune Kanjeng Nabi bahkan sampai kalangan para sahabat. Niki wakeh peristiwa-peristiwa sing menyedihkan di bulan Muharram. Lah apa hubungane? Apa enek kitabe to, Gus? Nek masalah ra oleh mantu niku nggih mboten enten larangane. Cuma itu sebagai bentuk ta'adduban. Njaga adab. Dadi ning jerone wulan iki akeh wong susah. Biyen iku akeh wong sedih. Lah kok awake dhewe nek masalah mantu sing ali ora kok masalah oleh apa ora oleh. Kan identik dengan pesta. Apa nek wong saiki mantu urusane wis balekne becekan karo ngenteni becekan. Lah, kadang dicateti kaya urung rene aku biyen wis 50 ketumpangan ngene-ngene kok urung dibalekne. Piye ngene-ngene apa macak raro jane undangan wis teko kono. Lah iya to. Nah, akhirnya wis identik dengan pesta. Nek ra ngono bodho saingan gelang. Becek buwuh ngono gelange teko lekek. Celake teko utek. Wis ngono kuwi Mari iki engko rasan-rasan iki dekore iki apik mahku. Iki kae ngene. Heeh, lah iya ngene. Heeh, mantene wetenge wis blending iki. Lah kira-kira pirang sasi apa wis didemok sik apa piye wis.
identik dengan pesta. Akhirnya bentuk ta'aduban ya wis, wiritan ae, ngaji ae, poso ae. Lah ngoten niku mlebu bulan Muharram. Dadi sebagai bentuk ta'aduban, jaga adab. Paham nggih? Ah, niku wulan Muharram. Lah kok ning jerone wulan Muharram niku jenengan kok saged nglampahi ketaatan. RT 8 RW 2 desane napa? Kedung Sigit. Niki dilalah yo Muharraman ngaji. Dilalah enek sing nggawa sego. Enek sing urun apa? Enek sing urun rembug, enek sing urung maidu. Enek sing urun nyacat. Wis dilalah enek sing urun-urun ngono kuwi wis iki Muharraman iki wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Aku kudu melok andil. Kaji duki sing mau mangkat ning pondok. Engko Pak RT sing ngondhisikne sapa? Terus iki piye, enek sing ngaturi Pak Wakapolres, ngaturi Pak Dan Ramil izin dan sebagainya. Dilalah sing di sini yo penak kabeh. Lah ngeten iki sedaya entuk berkah. Berapa ribu orang ketika kita membaca zikir tadi, iki nek dipingne ping pira iki, Mang? Wah, rahmate Gusti Allah rontok ning RT kene. Moro-moro nek RT-ne dadi provinsi ya piye iki engko? Moro-moro nek provinsi ngendi iki? Lah iya, bahaya lho iki. Lah iki mang wong pira niki wau? Dipingne wong pira niki wau? Maca zikir niki wau. Nggih napa mboten? Urung konek mahal qiyam, urung konek istighfar kabeh. Urung konek solawatan bareng kabeh, Masya Allah. Dan niku mulakno panjenengan sedaya bejo. Lah maksudnya wa maknal haram nek wong kuwi manglakoni ketaatan, mbuh kuwi ngaji, mbuh kuwi ibadah, mbuh kuwi sedekah, nyengkuyung kegiatan-kegiatan sing sae ngeten niki. Oh niku kula tingali enten bolo kula Pak Jilatip apa rokok boy. Lah kuwi haram ngene iki melok nyengkuyung dan sebagainya. Masya Allah. Wat ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika tiang niku wau termotivasi pada bulan Muharram ini tadi melakukan banyak ketaatan. Amal-amal soleh digas. Maksiat dilereni sik, di WA rasan-rasan ramangkat, di WA mendem ramangkat, di WA ngutil ora mangkat, di WA apa ora mangkat. Wis istiqomah. Awan poso. Bengi zikir, nek ra ngono awan ya nyambut gawe, bengi zikir, wis ngono ae diisi amal soleh. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika orang tersebut itu melakukan ketaatan, ganjarane tikel matikel. Sing biasane perkara apik wi ganjarane sitok utawa paling 70 sampai 700, iki iso tikel matikel luweh akeh. Mugi-mugi awake dhewe niki tambah semangat nglampahi kesaenan ning jerone wulan Muharram taun niki. Amin Allahumma amin. Ning ya ngono kuwi, uang niku biasane mari nglakoni apik sitok kuwi ndang dinteni. Hasile apa? Padahal yang namanya barokah itu biasanya belum tentu bisa dilihat. Baik barokah ibadah urung karuan nek kena didelok. Kadang iso bentuk kesehatane awak, iso bentuk lancare rejeki, iso bentuk tanduran wing dilalah tanggane kebanjiran dhek ora dhewe, iso bentuk dilalah iwak ning kolam ora patek dipakan dilalah lemu kabeh, sapi dilalah urung dikawekne meteng ditelusuri tibakno dikawin sing ngopeni. Lah lho kok ya dipikir ngono kuwi. Lah iya. Lah iya moro-moro meteng dhewe, manak dhewe. Lah iki luar biasa. Mila suatu ketika niku wonten sahabate Kanjeng Nabi niku tangklet dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qol Sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Abi Dzar menika tangklet datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ayyul lail khairun. Sak temene sing paling apik niku bengi niku yah napa to ya Rasulullah. Kae tangklet datang Kanjeng Nabi. Wa ayyul ashhur afdal. Terus sak apik-apike bulan niku kapan to ya Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi niku disowani kalih sahabat Abi Dzar. Puruki nek kaya jenengan ngono nek sowan kula kan ora takok ngono kuwi.
Niki utang kula pripun carane lunas? Ni bojo kula niki ora gelem nyambut gawe niki ngene. Pokoke majelis sambat to biasane. Aku iki mas aku ngono nek bengi ngono ning mah kuwi majelis taklim nek isuk no majelis sambat. Wah, jentrek-jentrek ngono. Sirahku ambek kemeng ngrungokne kadang. Enek sing nyapo, enek sing bojone digondol garangan wati, enek sing iya iki enek neh ngono. Sing duwite piye wis masalah kan akeh. Lah niki tapi ya ora masalah ngono wis bener wis sowan kiai ngono wis bener daripada jenengan nyembah berhala apa piye ngono wis daripada nepi ning kuburan apa piye wis yo barokah kiai ini wis bener. Lah balik ning cerita niki wau, sahabat tanglet Abi Dzar niki wau, ya Rasulullah. Ayul laili khairun wa ayul ashur afdal. Saapi-apike bengi niku lho. Bengi sing paling apik niku kapan to? Wektune niku kapan? Terus bulan sing paling utama di antara 12 bulan niku kapan? Kan nek termasuk wulan sing diharamne wae nek papat. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab kan ngono. Lah iki sahabat Abi Dzar takok, bengi ini lho, peteng ngene iki lho. Bengi sing paling top iki lho. Wektu sing paling sae niku kapan? Terus bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain itu kapan? Jawabanipun Rasulullah, khairul lail jaufuhu wa afdalul ashhur syahrullahil ladzi tad'unahul muharram. Saapi-apike bengi niku pertengahan malam. Mulane nek iso engko ndungani tengah wengi, kewengen apa ora nggo? Mulane kaya panjenengan niku nek duwe hajat bengi aja mek gur ngorak-ngorok ae, tangi mujahadah. Anake mbethik salat didongakne tahajud, salat hajat, lah ngono kuwi. Bojone mbethik ya didongakne ngono kuwi, tahajud, mujahadah. Engko bojomu turu ngono kae suwen bathuke. Wacakne kok bojone tukang karaoke suwen inna angzalna ping 7 ning bathuke bojomu. Gus mari kula suwuk niki 7 minggu utawa 7 dina ora enek perubahan tambah nemen. Tambahi neh donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wacakne ping 7 ning ngarepe wonge turu. Gus niki panggah bethik setahun ra enek efeke. Madhep ning raine mari ki suwen wacakno talqin. Nah, wis selesai karuan gendang dipapak kae. Ora patek manfaat tek iya to. Tuwa kono ana pangeranmu sapa? Sapa nabimu? Apa kitabmu? Lah kuwi ya. Wis ngono ae. Suwen dadak Yasin barang malah mimiren kowe engko. Wis dongakne ra kenek dirih-rih ra kenek kok panggah metu wae ngopi karaoke ngerum lah wis ngono kuwi talkinen ae bojomu engko nek tuwangi nek apa mah ngono wis ra kuat iki talkine ngono ijazah kok Gus Idam apa iso ngamuk ning aku kuwi engko lah saapi-apike bengi kuwi pertengahan malam mulane jenengan ngoten niku nek pas nek pengajian ngeten iki ndang sare mari kuwi tengah wengi engko tangi engko tahajud. Ora kok mek gur gugah-gugah kadang sing tangi mek gur ngesorane bojomu tok. Tengah wengi jenengan iki tangi ngibadah. Ngono lho, ngibadah, ndonga. Lho nggih, rata-rata wong wedok sing duwe anak top-top ngoten nika. Niki mesti tiyang sepahe niki istiqomah melek dalu. Melek dalu niku ngibadah ora kaya jenengan delok TikTok nek ra ngono muter YouTube-ku kok tinggal turu neh. Aku omong dhewe sampai subuh. Layak moro-moro kadang cangkemku ya keju nyapa ngono. Bakno karo wong-wonge diputer ora dipateni kuwi lho. Dadi omong dhewe sampai isuk ngono kadang. Heeh. Nek ra ngono sirahku iki moro-moro maumet. Lah tibakno nyapa, fotoku dinggo gendera karo wong-wong. Diobahne terus sirahku mumet. Ra ngono kadang mripat kuwi moro-moro sulap dhewe. Lah barang tak delok tibakno ya ngono dipasang ning bandone wong-wong enek lampune. Lah ya iki nyapo iki moro-moro mripatku ngeblur iki aku ya ngono. Alhamdulillah. Lah
Bareng Kanjeng Nabi niku ditangkleti kali sahabat Abidar, bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain, jawabanipun Rasulullah, wa afdalul asyhur syahrullahil ladzi tad'unahul Muharram. Bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain iki bulan sing kerep kok sebut dengan sebutan bulan Muharram. Mulane aku nek bahasa gaule bulan iki ya, Pak. Bulan promo ganjaran. Wong galek enek info, Pak Bupati umpamane Pak Ipin gawe acara apa ning pendopo umpamane. Wah niki Bu ngono. Iki enek info nganu promo. Dilala wong galeki nek wedok-wedoki senengane apa to iki? Kudung. Apa gincu? Kayak daster. Nah. Umpamane nek daster sing defend daster kuwi biasane daster rega 150 utawa rega 200. Dilalah Pak Bupati ngenekne acara gedhi ning pendopo apa ning alun-alun kono pun niki nganu diskon khusus masyarakat Trenggalek. Daster sing biasane 200.000 karek 15.000. Poh wi aku yakin wong ra ndek dhuwit dienek-enekne kuwi. Wi gabahe iso kadol, jagunge kadol, sembarang kali kadol, seneni bojone serang reken. Iki lho mumpung diskon, diskon. Lah mila kaya panjenengan iki mumpung promo, ganjarane gedhen. Monggo duhanane sing aktif, tahajute sing aktif, murojaah deres. Iki sing aktif. Zikire iki sing aktif. Mayyazra yahsud. Jenengan kok bulan iki gelem nandur perkawis-perkawis sing sae, pasti besok entah itu kapan saya juga nggak tahu. Niku wis manut Gusti Allah. Kula yakin jenengan mesti panen hal-hal yang luar biasa. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong kok gelem nglakoni apik sebenarnya dia itu juga melakukan kebaikan untuk dirinya sendiri. Ngoten lho. Jenengan iki sing ahli yang nglakoni kesaenan damel awake panjenengan piyambak. Pun nggih Gus siap. Kula siap Muharram niki all estinyel, kula full ngibadah. Stop maksiat. Oke, sing biasane kula rapatek kudungan niki ya kudungan berukut. Pun kudung korden tak nggih. Rembiah sampai Batman nek numpak motor mumbul kabeh. Wis sampai litinge ora ketara. Akhirnya Pak Kasat lantas apa-apa sampai maumet pokoke tersangkane nek wong rating ngiri menggok nganan iki wis wong galek ngono ae. Diomong ya nesu. Heeh. Dicegat ku muring-muring, dielekne muring-muring, sepion didokne tok tapi ra disawang. Iki biasane mak-mak kuwi. Lah wis mboten wonten. Heeh, wonten ya wis. Lah dilalah nek jenengan kok gelem nglampahi kesaenan ning jero wulan Muharram niki insyaallah sok bakal jenengan panen. Panen hal yang luar biasa. Mila nek jenengan wis siap nglakoni amal soleh, napa mawon Gus sing kedah kula lakukan? Amal soleh napa mawon sing sae kula lampahi ning jero wulan niki? Wonten dawuhipun Syekh Abdul Hamid, wonten kitab Kanzun Najah wasurur fi adiyati tasrahus sudur. Niki wonten nadham utawa siiran yang sangat praktis yang menjelaskan tentang amaliyah-amaliyah sing sae menawi dipun lampahi ning jerone wulan Muharram. Fi yaumi asyura asrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsallin sal zur aliman ud waqtakhil rasul yatimim sah tasaddaq waqtasil wasi alal iyali qallim dhufra wa suratal ikhlasi kul alfatasil. Lah sing pertama ning jerone nadom niki wau niki jelasne amaliyah sing sae niku nek jerone wulan Muharram poso. Mulakno Kanjeng Nabi ndhawuhaken wonten dawuhipun Rasulullah, afdhalus shaum ba'da Ramadan syahrullahil Muharram.
luweh utama-utamane poso sakwise poso bulan Ramadan iki poso wulan Muharram. Mulane nek iso ya poso tanggal 1 sampai enteke Muharram sae, tanggal 1 sampai 10 sae, 9 10 sae. 10 tok sae. Tanggal 10 wis kliwat napa dereng, Bu? Dereng. Goleki engko tanggal 10 dina apa kira-kira? Paling minggu. Engko nek kleru ya jenengan berarti ya. Heeh, ngratek ngepon ngertine ya mek gurung angsuran tok tanggalan. Lah tanggal 10 Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa luar biasa jenengan poso. Niate pripun? Niat ingsun poso dina Asyura. Karena Allah Ta'ala nawaitu shauma yaumi Asyura lillahi ta'ala wis poso. Terus amaliyah lintune napa? Wonten kitab I'anatut Thalibin niki dipun jelasaken nek jenengan ning jerone dina kuwi mang dina Asyura. Dadi mulakno wong Jawa nek ngarani Muharrami Sura. Karena sing ahli peristiwa luar biasa ada di 10 Muharram. Lah 10 kan bahasane Asyara, Asyura. Lah akhirnya wong Jawa dijikuk mburine dijeluk apa? Sura kuwi, dijuluki Sura kuwi mang. Jenengan nek ning kitab I'anah niku dijelasne. Sesuk jenengan ning jerone dina Asyura niki keluargane jenengan senengno, dilonggarne. Cara duwe dhuwit ya sangoni anak-anake. Cara duwe rejeki apa piye dijak marung mangan apa piye, nggawa bothok apa-apa ning Sorsengon kono. Arep prengas-prenges ngono. Apa piye ning alun-alun apa piye. Wis ngono kuwi dibungahne nek ra ngono apa ning omah ya aja muring-muring aja apa. Senengno keluargamu, bojone senengne, anake senengne. Jenengan kok nyenengne ning dina Asyura keluargamu, jenengan bakal disenengne karo Gusti Allah. Aja amin tok lakonono. Lho tenanan niku. Pusat kuwi. Saestu niku. Nek jenengan saiki peh kula niki kok susah pripun? Goleki engko ning omah tanggal 10 Surai kapan? Usahane poso. Ora kuat poso bungahne. Poso sakan bungahne luwih apik neh. Nah ngono. Gus kula poso ya abot. Wong dik wingi enek semisal iki sing takok nggarangan. Kula poso ya abot Gus, wong Ramadan abot lho. Ramadan mek gur ngarep karo mburi tok lho Gus. Awal arep penutupan tok. Lah niki kon poso ngeten ya abot neh iki, godhaane ya abot Gus. Amaliyah napa malih? Salat. Salate fardhu ditata, salat sunahe ditata neh, khusus mujahadahe ditata. Ning jerone syair nadom niki wau nerangne sing nomor 2 niku salat. Mujahadah tengah wengi, tahajud. Lah kuwi lho. Qobliyah subuh top niku salat. Mantun niku napa Gus? Nyambung silaturahim. Kaya ngene iki ngaji ngene iki aja ngurusi awake dhewe, kadang ya takok karo kanan kirine. Ngomongne daleme pundi. Terus sing apik karo wong. Nyambung silaturahim ora kok mek gur dolan mara ning wong njaluk mangan mboten. Silah kuwi nyambung, rahimi kasih sayang. Dadi nyambung kasih sayang sing gemati. Iso nulung wong nulung, iso bantu-bantu. Ora iso bantu, ora iso nulung minimal karo wong iki grapyak. Sedekah mrenges ora mek metutut karo bojone mlecur, karo wong mlecur. Jaudes takoni tanggane mlewecur numpak montor ngwedet ndegek ora roh wong. Moro-moro nemplek wit asem. Nah. Nomor 4 napa ning jerone nadom niki wau zaroh dateng tiang alim. Ngaji sae, sowan tiang alim sae, sungkem tiang alim sae, sungkem bunyai sepuh, sungkem kiai sepuh. Sowan nyun pangestu, ora kaya wong saiki. Sowan ning kiai ning Gus ngono acarane ora njuk donga, ora njuk pangestu, ngono acarane foto wae. Aku sampe lempoh kenek sunah anyaran jenenge foto kuwi. Wah. Amsong kadang foto dhewe wis ora marem-marem, njaluk bareng akhire video call. Dulure jek ditelepon neh. Kon ndongakne ngene nyuwuk banyu.
Apa neh? Nyuk banyu wis mari neh ngono foto neh. Aku sampe mentolo nggih gambar nggih banner tak pasang ning sorsingon kono. Sing rupane pelek karo rupaku ngono. Enek 5 ngono. Dadi engko wong foto iki karo banner kuwi. Plek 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 sirku ngono kuwi ketok ya penak membantu kuwi. Patung ora tepak nek patung. Kuwi banner kuwi ae, banner enek kok banner sing 3 dimensi ngono enek. Jadi engko ning kono terus aku mrenges, sing sitoke kono rada mlecur, kono nggih jas, kono nggih hem. Sirku ngono sirku. Dadi wong-wonge foto ngono. Lah kadang wong iki apa meneh wong galek ngono kadang nek roh aku kok kudu ngemplok. Aku budrek aku tenan lho aku iki. Aku iki wis ketar-ketir iki mang beh. Lah iki wonge sakmene gek aku nyupir dhewe, cacah wis tak anu. Ndang medhok aku ya ngono. Daripada aku bar iki aku ya ngono. Tenan lho ndiki enek wong ya wis ngono, Malang apa ngendi no. Aku mubeng ning Sorsengon arep rutinan ngoten niku lho. Lah kok moro-moro ya wis ngono. Gus nggih aku wis ngene ae. Krana kok nek nyalami sitok liyane meri. Akhire tangan kuwi moro-moro keri ning ndi ngono ya budrek. Aku kadang ya sampai arep nggih nggawa ngono lho sirku, tak nggawa ngono tak nggih hapus-hapus tangan palsu. Plek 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 ngono ya. Heeh. Lah tak konokne sirku sampean. Lah mari kuwi, lah kok enek sing gruwawuk aku kene lho, poh. Luar dirowemet ngene. Ngono. Aku arep bales ngono beh, batenku ya apa ya krese tak sawang ngono ya lengene gedhi lemu ngono. Ala wis tak jiarne aku wis pasrah ngono ae. Barang ngono tak kon baleni cacah. Nyapa jawane Guse kok iso diremet ngono iki gemes ngono. Beh iki budrek aku kena mak-mak ngene iki. Aduh. Berat tenan. Ziarah dateng tiang alim nyuwun pangestunipun, nyuwun barokah doa. Ngoten niku pun sae niku ning jero wulan Muharram. Terus mari kuwi ngindangi wong lara. Nek wong lara disambangi, didongakne, gerah napa. Mugi-mugi husnul khotimah ora. Mugi-mugi enggal sehat. Jadi ngono kuwi. Engko aja bar malah enek wong lara kok parani kok denteni ngoten nggih kados jenengan nek tanggi kula riyin mboten dangu. Yen jenengan sabar mawon pun kados kedap malih pun mboten lara malih jenengan sing sabar. Kuwi wong anyel nih kuwi. Lah mari kuwi nggih celak. Lah iki kan rapate enek iki sing celakan-celakan. Ora kok arep buwuh tok Muharram ini nggih celak ngene iki apik. Ya sunah ya oleh ganjaran Muharram ngene iki. Ning ya aja berlebihan. Engko mari diomongi ngene kadang berlebihan. Teko utek kene diorek-orek. Ngono kae. Sing lumbrahe ae celakan. Biasa ora kok ngosor ya sampe wireng malah dikira mumun pocongan kae. Nah, mari kuwi Ra'sul yatimim sah ngusap sirai bocah yatim. Mulakno enten sing mastani bulan Muharram niki Aidul Yatama. Hari rayanya anak yatim. Santunan anak yatim. Jenengan niku santunan anak yatim sae. Bulan Muharram ngene iki aja mek gur meneng ae bocah-bocah yatim niki dibungahne. Terus nalikane ngenekne santunan ora usah kaken polah. Bocah yatim ora usah diunggani sitok-sitok arep disebut namanya Rijal bin Sopo bin almarhum iki namanya ini bin ini. Bocah cilik malah nelongso. Wis lek munyangoni mek 100.000 mari kuwi mulih nangis sesuke ra gelem sekolah. Lho, nek iso niku terno ning omahe dhewe-dhewe nek sing ngenekne acara krana donature gen marmo apa piye wis ora usah dicolok sitok-sitok terus diwacane puisi ayah. Kenapa kau pejah? Lha iki malah budrekno kuwi. Bapake malah urip ngamplengi jenengan malah repot. Lah ora masalah ngono kuwi, engko malah longso. Bocah kuwi mang wis dilumpukne ae pun disenengne jak mangan, dihibur, jak guyoni. Terus ketika ada di hadapan anak-anak itu tidak usah menyebutkan. Ora tak kon nyonto aku mboten, tapi nek kula ning pondok mriku ngoten niku, Pak Sabar kadang tak kon macak badut. Nek kula nglumpukne ning pondok niku, Pak Sabar tak kon macak badut. Mbok Reza Hadroh, Badol, kabeh tak pacaki badut kabeh. Wes mau acak badut dikeki bokong sepon gowo dike idul bocah iki ora enek sing nangis ngono guyu kabeh. Mari Pak Sabar sulapan.
Ya rada dosa ngapusi wong kok ya. Sulapan apa lenga klentik dilebokne apa wis ngono-ngono kuwi. Terus mari kuwi kula sama sekali tidak menyebutkan kalau dia itu tidak lengkap keluarganya. Aku wis mek gur ngene. Gus Ikdam ngundang sampean kabeh. Biasane sing ndek wingi 777. Mek sak kecamatan Punjul ndek wingi. Ndek winginane untuk Muharram iki. Ndek winginane. Harlah sadurunge harlah. Lah sampean kabeh diundang krana sampean iki akhlake sae. Sampean ki ngajine mempeng, sampean ki pinter. Datane teko Mbah Lurah, datane teko guru-guru, teko pengurus NU, sampean ki pinter, sampean cerdas, basa karo wong tuane. Engko nek sampean panggah basa, panggah pinter ngajine mempeng, taun sesuk ditimbali neh. Oh nggih, dadi mulai bungah. Sing biyen-biyen dilumpukne pewanggili sitok-sitok, poh mulai nangis. Bocah akhirnya demo ning make. Bapak nopo ninggal Bu? Ibu kudu rabi neh. Ibuke budrek. Dilalah rapate enek sing nakokne kok. Budrek. Tapi yang paling penting tidak hanya sekedar masalah nangis. Nek nelongso niki lho. Niate awake dhewe bungahne malah dolimi. Lah niki lho. Padahal dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza bakal yatim ihtazal ars." Nalikane bocah yatim niki wau kok longso nangis hake dipangan uwong, kadang kok sing ngopeni mbake apa bulike ngono, kadang enek sing ra cetha dhuwit oleh santunan malah nggih tuku gincu, tuku klambi apa-apa hake iki kok dipangan niki bahaya. Idza bakal yatim itazal ars, nalikane bocah yatim niki wau kok nangis arse Gusti Allah niki horeg. Sampai Allah Subhanahu wa taala niki merintah malaikate, ya Jibril wasi'in nar liman abkahu. Hei Jibril, bukakno lawang neraka sing ngombo kae lho. Kangge wong sing mangan hake bocah yatim, sing gare bocah yatim nangis kae lho. Ah kaya ngono, malati tenan bocah yatim iki. Ngeri tenan. Wa wasi'il jannah liman adhakahu. Hei Jibril, buka lawang surga sing jembar kangge wong sing bungahne bocah yatim kae lho. Mulakno panjenengan nek enek kegiatan santunan, raketang titik meloko. Niku kenek dingge buka lawang surga, kenek dingge mboking surga raketang 5.000, 2.000 pira meloko nek enek santunan anak ya yatim. Niku penting banget. Kanggene sing ngopeni, sing ikhlas, sing sabar. Gak usah ngeluh, belajar ridho. Ana wa kafil yatim dawuhipun Rasulullah fil jannah hakadha. Hakadha teng mriki pripun? Wa asyara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma. Kali Kanjeng Nabi diibaratne jari telunjuk karo jari tengah. Sesuki min amal soleh sing sae malih sakwise nyantuni bocah yatim napa malih? Sedekah tatawu, sedekah sunnah sembarang wis pokoke bermanfaat. Sedekah bantu wong, nulung wong. Enek wong keluwen dikeki sego, enek wong keluwen, enek wong napa dibantu wis disengkuyung. Wis sedekah termasuk nyengkuyung kegiatan sing positif ngeten iki sae. Ganjarane tikel matikel. Mari kuwi napa malih Gus? Sing ora ragat apa? Adus diniati adus wulan Muharram. Masa adus e jek ora gelem. Niatane adus wulan Muharram artine apa? Ning jero wulan Muharram resik. Aja koproh-koproh. Kadang lekeke ngelek-ngelek. Abape kok bedil bajing. Celeng. Tuku deodoran sing resik, sing wangi, sing rapi. Parfum tuku, novel parfum. Promosi. Parfum anakku kae. Anak gue di parfum umur 3,5 tahun. Tapi dhek mek oleh badine tok, ora patek mikir pasare ya. Tugase mek dolan mubeng-mubeng ning Sor Singon ngono kae karo selawatan. Lah, mari kuwi napa? Golek rejeki sing sregep, nyambut gawe sing sregep tapi aja sampai lali ibadah, mari kuwi sing loman karo keluarga. Lah kuwi wulan Muharram. Kuwi salah satu amal saleh ngono kuwi, aja malah tambah pelit. Duit mek gur simpen ning sor kasur sampe rayapen. Terus mari kuwi ngethoki kuku. Kukune gen ra dawa, sikilmu ya gen ra cantengen dikethoki. Wis ganjaran ngethoki kuku ngono kuwi.
Kadang nek kukune dawa-dawa nggih cawik ngono turah kabeh. Lah iya kuwi. Terus mari kuwi napa? Kul wa suratal ikhlas kul al-fatasil. Maca surat ikhlas ping 1000. Kul hu lho. Kul huwallahu ahad lho ping 1000. Niku kapan Gus? Kok cicil ora apa-apa kok sing rama ning jerone wulan Muharram sampai sak wulan maca surat ikhlas. Lah niku kulhu tu ikhlas ngono mboten. Maca kulhu. Lah pun amalia pun dilampahi, insyaallah panjenengan pikantuk keberkahan ingkang luar biasa teng lebete wulan Muharram niki. Lan insyaallah umure panjenengan niki ya tambah barokah. Allah salim sarang-sarang Allahumma sholli ya Allah jangan angkat sedaya penyakit-penyakit wonten tubuh kita ya Allah jangan sehataken sedaya jamaah ingkang hadir dalu punika ya Allah jangan angkat sedaya penyakitipun ya Allah jangan paring kesehatan lahir batin ya Allah jangan paring keistiqomahan ibadah datang panjenengan ya Allah jangan padangaken ati kita ya Allah wa dhiyaiha wa enek sing lara ning antarane awake dhewe kabeh mugi-mugi ndang cethuk jodone obat amin Allahumma amin. Lah wong nek wis ngerti mulyane bulan Muharram sing luar biasa niki wau, ngerti amal-amal soleh sing sae ning jerone wulan Muharram niki wau, tapi kok awak niki wau tasih abot. Semisal ning kene dilalah nek sing ngacung, Gus, kula pun ngerti, kula pun paham niki wau, tapi arep nglakoni perkara apik niki abot. Ngerti nek wiritan ning jerone wulan niki sae, silaturahim sae. Mujahadah sae, poso sae, tapi abot. Kadang ya sahur ning arep poso ngono masyaallah, bar subuh ngono ya pengin ngombe neh. Wis arep wiritan, Gus, ngengge rukuh, ngengge kopiah pisan, sarunge wis bathik. Ya wis Gus idam seris jane. Promosi neh. Lah, tapi abot arep mangkat iki dilalah abot. Jamaah wis kadung mangkat Gus dilalah ya menggok nikung wabot. Lah niku kuncine pripun to Gus? Ngerti kula mulan Muharram niki sae, ngibadah niku sae, diganjarane tikel matikel ya ngerti kula paham. Tapi kok wabot niki terus pripun? Wonten kitab Tanbihul Ghafilin karyanipun Imam Abu Lais As-Samarqandi. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tertulis wonten kitab niku. Qala al-Faqih radhiyallahu anhu yuqal teng mriku wonten dawuhipun ulama, kok dawuhipun Kanjeng Nabi ngapunten. Wonten dawuhipun ulama ingkang alim, ingkang paham agama, ingkang ahli hikmah. Beliau dawaken aslut ta'ah salah satu asya. Asal ketaatan itu ada 3 perkara. Jadi kok jenengan niki wau awake panjen abot wonten mboten? Kadang jenengan ngrasakne no mboten? Awake kaya abot, Nate to. Jane wis arep mangkat ngerti nek arep komat. Ya wis nggih rukuk, tapi kok kaya abot nek gak sida ndelok TV ae. Arep ngaji, ya wis ngerti nek ngaji kuwi apik, tapi kok awak iki abot. Nah, nek ning kitab Tanbihul Ghafilin niki wonten dawuhipun ulama kuncine utawa asale ketaatan niki enek 3 perkara. Sing pertama napa? Khauf, al-khauf. Tiyang niku kudu duwe jiwa utawa rasa khauf. Khauf niku napa? Rasa takut. Takut kepada siapa? Takut kepada Allah. Lah khauf niki kena didelok nek wong kuwi mang wis mulai tarkul maharim. Mulai gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah titik-titik. Syukur-syukur ya instan ya ora apa-apa, kontan ya ora apa-apa. Artinya apa? Untuk menggapai ketaatan kepada Allah, genake dhewe iki iso lillahi taala, syukur-syukur terbiasa. Pomo jamaah ne iso enteng wis kaya penggayane ya gak abot. Pomo ndresi nyekel Quran ya kaya ora asing ngono lho.
Wis pancen penggayane ngono lho. Kan wong ini wis terbiasa, wis biasa ngoten to. Akhire wis ora krana piye-piye mbuh iki engko fadilah apa kan ra dipikir nggih to. Wis kaya jenengan demen ning ST ngene iki lho. Wis mbuh engko diceluk Gus Idam apa ora. Wis mbuh engko mulai jam pira pokoke aku wis teko. Nah, kene ST nyelok wis pokoke ngono kuwi. Lah, itu semua bisa didapatkan nek jenengan niki wau ya tarkul maharim. Gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Artinya apa? Ketaatan ini tidak bisa panjenengan dapatkan ketika panjenengan iki yo mesti ngene, yo ngaji, yo maksiat, yo ngaji, yo maksiat. Iki ketaatan yang istiqomah sulit panjenengan dapatkan. Tapi kok jenengan iki memiliki himmah utawa cita-cita aku pengen istiqomah, pengen ajek uripku tambah apik. Aku wis duwe anak, duwe putu, duwe bojo, iki tambah tuwek, iki wis lekas rada gering lara iki bah aku mulai wedi karo Gusti Allah. Lah, niki kudu dibarengi tarkul maharim, ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Nek dawuh Imam Ghazali, al khauf menika sautullah, cambuknya Allah Subhanahu wa taala yasuku bihi ibadahu ilal muadobati alal ilmi wal amal. Yang mana dengan cambuk tersebut ketika orang itu dicambuk oleh Allah niku wau, jadi khauf niku ibaratnya cambuke Gusti Allah yang dapat memotivasi atau mendorong manusia untuk mencari ilmu yang bermanfaat dan melakukan amal soleh. Jadi nek jenengan artine ngeten, nek uripe jenengan kok jek abot, nyekel Quran abot, jamaah salat 5 wektu abot, ngregani bojo abot, nyapo nyambut gawe ngibadah apa wis pokoke perkara apik kok abot. Jajal mulai kadang-kadang ngoten, kadang-kadang jenengan wis ning ngarepan ngono, diangen-angen umur kuwi wis pirang taun. Kegiatan kuwi wis nyapo ae. Nyawang keturunane panjenengan, aku nek ngene iki terus pantes apa ora. Lah niki akhirnya duwe khauf, nggih to? Akhirnya duwe khauf, duwe rasa wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek wis duwe khauf, panjenengan duwe satu kunci untuk mendorong diri panjenengan untuk mencari ilmu yang bermanfaat dan untuk melakukan amal soleh. Umpamane Pak RT wis duwe rasa khauf, duwe wedi karo Gusti Allah, beh aku ditakdir dadi RT piye ya? Rakyatku iki sing di bawah naunganku RT ku iki gen manfaat barokah piye? Kegiatane daripada kegiatan apa? Wah pengajian ae, wah ngene ae, wah sok aku yo dihisab Gusti Allah apa piye? Iki nek duwe khauf. Nek duwe khauf ngoten niku. Lah, sing nomor loro napa? Roja warroja, harapan. Sing dimaksud duwe harapan datang Allah Subhanahu wa taala piye? Sing dimaksud duwe harapan niku pripun? Sejalan dengan apa yang didhawuhkan kalian Allah Subhanahu wa taala, innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Sak temene wong sing beriman niku wong sing jihad, sing berjuang ning dalane Gusti Allah, wong sing hijrah. Wong sing hijrah niku pripun? Wong sing pengen berubah dari dulunya tidak baik menjadi lebih baik. Dulunya niku ngibadahi biasa-biasa, pengen sing luar biasa, sing tambah istiqomah. Lah, ulaika yarjuna rahmatullah. Tiang-tiang sing ngeten niki uang-uang sing duwe harapan datang Allah Subhanahu wa taala. Mulane jenengan kadang kan mesti tak takoni nek enek jamaah cilik apa-apa ngono. Kowe pengen cita-citamu pengen apa? Harapanmu pengen apa? Sok ke depane pengen apa? Wong iku kudu duwe harapan. Harapan iki piye? Harapan sing bener nek sejalan dengan Al-Qur'an pripun? Kudu pengen luwih apik. Piye ya dina-dina kuwi luwih apik. Rezekiku ya tambah apik, ibadahku tambah apik, uripku tambah apik. Wah sesuk ya aku dihisab. Wah sesuk ngene. Lah ini duwe harapan dateng Gusti Allah. Terus berjuang ning dalane Gusti Allah. Wah aku ngene gen ra maksiat daripada ngonten-ngonten apa, wah ngonten pengajian kaya wong-wong iki sing kamerane akeh ngene iki. Wah daripada aku ngene, lah kuwi jihad fisabilillah. Wah aku iki cara aku nglamek ning musala ngene, aku ngramekne masjid ngene.
Wah suaraku apik tak nggih adan ae. Wah suaraku apik ibu-ibu daripada aku engko mek egal-egal dangdutan wis aku tak hadroan ae. Umpamane wis ngono kuwi. Lah duwe jiwa-jiwa ngoten niki. Khauf roja sudah didapatkan. Yang nomor 3 kuncine ketaatan apa? Al-hub. Duwe rasa mahabbah. Cinta datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah cinta dengan Allah ini bisa dilihat ketika manusia itu seperti apa. Sejalan dengan apa yang didakwakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala wonten Al-Qur'anul Karim, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakanlah, jikalau mencintai Allah, katakanlah jikalau kamu benar-benar mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala, maka cintailah aku. Kanjeng Nabi kan matur datang umatnya ngoten niku. Lah artosipun apa? Nek jenengan iki duwe rasa al-hub, jenengan iki duwe rasa tresna dateng Gusti Allah, berarti jenengan iki ya nresnani Kanjeng Nabi. Lah piye carane nresnani Kanjeng Nabi? Istiqomah ngaji. Contoh, kaya wong galek adoh-adoh komunjungan ning ST malam Selasa. Titik-titikan tak kei hadis Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi. Iki lho akhlak Kanjeng Nabi sing kudu diterapne ning awake dhewe. Iki lho ayate, iki lho hadise. Lah, ketika kita itu mempelajari apa yang didhawuhkan Rasulullah, akhlak apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah kok dipelajari titik-titik dibenahi, mulai dari sederhana. Ket mulai jenengan iki niru ngunjuke Rasulullah nek nyeruput ping 3. Ket mulai jenengan iki arep dahar bismillah, mari alhamdulillah. Ket mulai sing sederhana napa nggih tangan tengen, munggah masjid sikil tengen, mudhuk sikil kiwa. Mulai jenengan iku wis apapun itu sunah-sunah Kanjeng Nabi jangan lakoni. Ini sebagai bentuk bahwasanya jenengan cinta kepada Allah. Lah uang kok wis duwe khauf, roja, al-hub, 3 ini sudah ada dalam dirinya. Insya Allah jenengan niku ngibadah penak enteng. RT 8 iki kok wonge ngono kuwi kabeh pun to. Wis arep dilokne wong kowe mek jamaah salat wis dadi apa? Kowe iki lho mek gur ngono ae terus dadi apa? Pun mboten ngreken. Mboten ngreken uripe pun ayem. Insya Allah diunggahne kabeh derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sallallahu sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu sallallahu alaihi sallallahu sallallahu alaihi anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta ighsiru wa ghali anta misbahus suduri sareng-sareng sallallahu ala ya Rasulullah sallallahu alaihi
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mubajjal ya imam al-ibladaini sarang-sarang sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Mulakno niku nek pomo abot ngibadah jek abot, jane ngaji wis mangkat, selawatan wis mangkat, tapi ngibadah kok abot. Coba belajar duwe khauf, roja, al-hub niku. Kaya piantun kiai-kiai sing sampun istiqomah, gak gagas. Arep wong muni apa pokoke wis wae ngibadah-ngibadah nyambut gawe sak mampune dilampahi. Tokoh-tokoh yae dhewe sesepuh-sesepuh ae dhewe mbah-mbah yae dhewe ngoten niku. Ning atine wis duwe khauf, roja. Piye nek sesuk mati sangu apa? Roja memiliki harapan pengen luwih apik, harapan lebih baik daripada saat ini. Harapannya dicendekne ning Gusti Allah. Al-hub duwe cinta, mulakno titik-titik apa akhlake Rasulullah dilampahi, dipelajari. Ngaji titik oleh apa dipelakoni ning uripe. Ngaji titik oleh apa dilakoni. Tiang rene ngajine malah mboten kata-kata. Titik tapi dilakoni. Ya ngoten niku. Pun mugi-mugi ae dhewe iso enteng nglakoni ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala. RT 8 RW 2 niki muga-muga tambah makmur. Desa Kedung Sigit niki nggih tambah makmur. Trenggalek niki mugi-mugi tambah makmur. Pokoke nek masyarakat niki kok kabeh seneng ibadah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Jikalau penduduk bumi niki kok kabeh beriman bertakwa, sing maksiat titik, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Gusti Allah bakal ngrujuk keberkahan kok langit Gusti Allah ning galek iki. Nukul nih keberkahan saking bumi Trenggalek niki. Insyaallah makmur kabeh. Makmur kabeh sing nandur mbako makmur, nandur jagung makmur, nandur pari makmur, ngingu lele makmur, ngingu grameh makmur, ngingu bojone makmur kabeh. Tapi tak delok ya wong galek lemu ya makmur iki berarti ya. Makmur kabeh apa-apa dipangan. Lah wis makmur kabeh tukang sone kaya Pak Harun muni makmur. Wis kabeh makmur kabeh malah tuwa to adem. Apa ngono ya gemah ripah loh jinawi. Apa jajal? Empuh. Nah, pun ngoten niku wae. Karo nyeluk wong-wong sing aja RT kene sing njaba kono wong endi sing numpak pick-up lho aku penasaran. Sing numpak pick-up iki wong endi? Nek pomoke wedok ngacung ning dhuwur apa kae? Lah. Mang kaya ngacung kok ora ngacung neh pisan. Sing ning dhuwur kuwi lho. Sumur. Napa? Kok kukur-kukur.
Mari ngacung ora sida. Apa sing ndi? Sing nggo gendera kuwi cilik apa gedhi wonge? Pundi Gus? Nggo gendera kuwi lho, Ci. Nggih gendera ya sing gedhi 50 meter ngene. Ya Allah sedekahane ya akeh. Wah, ali paping barang. Wong endi ali paping iki? Wong etan mriku nggih. Nggih sedekah ning kene. Niki enten sedekahane Pak Ketua DPRD Trenggalek. Enten sedekahane Bagong Jaya Plastik. Iki taun ning pondok iki to ya. Pak Ali Paping, sedekahane Pak Haji Latif Anwar Rokok Boy. Enek sedekahane Pak Dandim 0806 Trenggalek, matur suwun Pak Dandim. Enek sedekahane Mas Saiful Bakul Daging Bulu Agung. Enek sedekahane Mas Saiful Bakul Daging Bulu Agung Trenggalek neh. Nek sedekahane Toko Afina. Enek sedekahane Pak Kades Kedung Sigit. Enek sedekahane Pak RT 08 Mujiono. Poh Pak RT ya gaya ya ning kene ya. Heeh. Lha tenan jarang ya RT Rodok Jaya ini jarang. Lha tenan ora kok ngentahi aku tenan. Sangar iki Pak RT-mu lumayan keren. Laki-laki napa perempuan Gus nak? Wow. Laki-laki napa perempuan? Wow. Beras. Bos beras. Oh Pak RT bos beras. Wah. Kondang ya. Nganu bakul ngoten to, selipan. Kopine gekno neh sing rada enek legine panas ngono ya, sing umup. Pundi Gus? Panas. Wis adem iki. Gus. Pundi wau? Endi ya? Kono mburi, kono endi to Bang Ci? Ci kono Ci. Sing pundi? Gendera mang lho, nggo gendera mang ndi to Ci? Piye wonge? Sapa wi? Urip enake koyo ngene panggah sambat ae dhewe ya. Nyaman ngono lho ya. Wis nyapu arep ngoyo-ngoyo. Wah, kopine teko matur suwun lho, ngapunten. Lah aku malah seneng sing ngene iki lho. Kaya tuku ning warung kopi ya. Gak ada yang ngene iki nek ngutai lato-lato kan ya mending. Melonyoh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Pak? Pak Solihin. Daleme pundi? Karangan. Pinggir sari Karangan Trenggalek. Niku ngendi ya? Kulon apa kidul apa? Kilen. Mepet Ponorogo kono, mboten sampe. Mboten ngantos, Gus. Oh, Pak sinten panggilane, Pak? Pak Solihin. Pak Solihin Karangan. Karangan nggih. Kalih sinten Pak Solihin? Kalih yoga niki, Pak. Tiang kalih tok. Nggih. Yogane jenengan jaler, setri. Jaler. Tasik alit. Nggih. Pedan motor jenengan. Nggih. Lah niku gendirane anake napa nek gadane jenengan? Niku tumbas, Gus. Piro ngene gendira? 40.000. Wah. Berarti ya delok gendera dikeki wajah kowe ngrejekeni lho. Alhamdulillah. Barakallah, Gus. Alhamdulillah rupaku ngrejekeni wong-wong ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Jarang lho kuwi rai kena didol ngono iki. Alhamdulillah Pak Solihin. Lah Pak Solihin jenengan niki wau dugi niku krana cedhek apa pancen biasane ST militan jenengan? Niki aku celak, Gus. Yoga ngejak ngengkel mawon ngejak bidal lagi awal nih mau. Kelas pinten lho yogane? Yogane kelas sekawan. SD. Nggih. Nganu demen ngoten lho, biasa mengikuti. Nggih tasih niki mau Gus. Lah yogane jenengan ngertos kula keng pundi? Wonten nggih TV wonten kadang ningali ngoten teng YouTube ngoten. Oh, masyaallah yogane seneng. Terus akhirnya ngengkel. Nek jenengan aktivitas hari-hari napa Pak Solihin? Kerja di Surabaya, Gus. Loh, lah anak-anak di rumah. Ikut di Surabaya. Lah niki pas liburan nggih. Libur sekolah nggih. Oh, teng pundi Surabaya?
Di Gubeng Kertajaya. Oh, sak bojone teng mriko. Sak menika piyambakan, Gus. Masya Allah. Tapi putrane pinten jenengan? Kula kalih. Kalih nderek jenengan sedaya. Ingkang setunggal tasih wonten Trenggalek niki. Oh, setunggal teng Trenggalek. Nggih, insyaallah badhe kuliah tahun niki. Oh, alhamdulillah. Ya, Istri alhamdulillah. teng pundi? Sampun mboten wonten, Gus. Sedo. Nggih. Sedo. Nggih. Pinten tahun? Pun kalih tahun kepengker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi nyekolahne anak loro niku nggih. Nggih. Gerah napa rin almarhumah? Almarhumah nggih lambung, jantung, komplikasi. Gus. Lambung. Lambungmu piye no? Aman. Lare hadroh niku nggih gadah jantung kok. Lah piye bener. Nggih jantung kok. Jantunge kenging nggih. Kenging nek ra kenek ya bahaya. Ya Allah, damel almarhumah garwanipun Pak Solihin mugi-mugi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Kampus UPN. Nggih. Yen yuswa pinten Pak Solihin? Kula 41, Gus. 41 jane jek 6 lho iki. Iki piye iki wong-wong iki infone iki. Ora guyon-guyon aja, cek nata ati ngono iki. Pak Solihin dihibur. Nggih pun Pak Solihin niki berarti pertama kali nggih nderek pengajian Nggih. langsung ngeten iki. Nggih. Pripun ngeten iki nek komentare jenengan sing pertama hadir apa piye sumpek pengap jibek apa yo mek ngene tibakno ngono apa piye? Alhamdulillah insyaallah teng manah ayem, Gus. Ayem nggih. Yes, alhamdulillah. Mugi-mugi njen nggih tambah padang Pak Solihin. Amin amin Allahumma amin. Wis cobane wong dhewe-dhewe nikmati dhewe-dhewe nggih to. Niki angsa rezeki saking sing kula sebut niku wau kuwathah sanget kok. Nganu Pak Solihin iki nganu duduk berarti. Niki mbok menawa manfaat diwehne putrane jenengan enten HP Vivo. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur sembah nuwun, Gus. Iye, Barakallah barakallah. Y19S. Saking Agista pun Trenggalek wis muga-muga sing sedekah nggih ikhlas lillahi taala niki. Amin Allahumma amin. Tapi manfaat nggih insyaallah HP nggih. Insyaallah insyaallah. Nggih. Pun jenengan oleh HP niku wae. Karo niki sangune dilebokne ning jero ngoten Srejekine jenengan. Alhamdulillah barakallah. Ya Trenggalek niki griyane setri napa Dalamipun Ibu ibu jenengan? nggih Istri asli orang pundi dulu? Trenggalek Kelutan. Nggih, Dekatnya stadion Nak Sopal itu, Gus. Ya Allah, nggih. Mugi-mugi sehat panjang umur. Amin Allahumma amin. Nggih. Ngapunten kula nek kathah lepate Pak Solihin. Sami-sami Gus, kula nggih semeton ugi. Nggih. Pun ngoten mawon jan tutup salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, enek-enek wong. Buat dikeploki barang Pak Solihin. Enek-enek iki RT 8, RT 8. Kono ngarepe operatoran kono ra eneke Ji, ngarepe sing sisih kono lho. Wedok apa-apa. Rondo ra eneke. Galek wis ra enek rondo blas lho iki. Rondo ndi rondo? Sing duwe anak cilik ngono ra enek. Rondo duwe anak cilik. Sing ra rondo aja ngadeg bojomu urip kok. Malah ngacung. Sing rondo duwe anak cilik kono lho. Sik. Pundi, Gus? Seneng nyawang Indonesia rukun gayeng ini ya. Ya Allah. Jan pokoke kudu panggah dadi wong penak aja kena didu domba. Saiki usume mengadu domba liwat sosial media. Berat. Pundi niki? Rondo ra enek sing ngacung blas to kuwi, Mang. Rondo anak cilik. Rondo, Sepuh, Gus. Sepuh. Oh, sing isin sing duwe anak cilik isin. Nek ngarepe operator kae jimburi kae, kudu ngireng kae apa kae judule kae? Takonono, rondo apa uduke? Mengke nggih Bu nggih. Nggih, Gus. Niki janda, Gus. Janda. Niki mawon apa pundi? Wis kuwi kudu ngireng lambi putih kuwi. Salam.
Perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling asma sinten, Bu? Jenengan. Bu Sri Pantini dari Ngentrong. RT 14. Ngentrong iki tebe Kang Ri. Mboten ngaler. Wong ngaler. Nggih. Bu Sri. Nggih. Putrane pinten? 3. Umur pinten mawon niku? Sekolahe apa piye? Pun medal sedaya. Pun nikah sedaya. Nggih. Njenengan teng dalem malih sinten? Kalih yoga ingkang ragil. Umur pinten niku? Umur kelahiran 90. Oh, isih enom. Paling ya sekitar 3, 2, 3 ya. Nggih. Anu napa niku? Bojone teng pundi Bu Sri jenengan? Sedo. Pun dangu. 2017. Oh, pun dangu. Aktivitasnya napa jenengan teng dalem? Mbok ngewangi masak putra, dodol nasi, Oh, warung. pindah nggih. Oh, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten? 65. Sering derek rutinan ngeten iki. Insyaallah nggih, Gus. Sampai teng pondok mriko? Nggih, teng terase jenengan ngisor Sengon. Masyaallah. Malam napa niku? Malam Jumat sama malam Selasa. Pun dangu. Dangu sering kula, Gus. Napa ngoten niku kok bolak-balik ngoten nek jenengan napa niku sing dirasakne ngene? Sing dirasakne marem. Terus Seneng, tentrem, ayem. Kaya oleh bojone. Mboten. Momong putu, Putune pinten? gangsal. Putune gangsal. Lah niki mumpung cetuk kula ngene napa sing arep disampaikne ya, Jal? Nggih doa restune anak-anak, cucu saged sehat walafiat. Dungane aku, Gus. Amin, mugi-mugi umure barokah jenengan. Amin. Rezekine lancar. Amin. Selawatan saged napa mboten jenengan? Saged. Monggo napa sak sagedipun. Selawatan napa qasidan sembarang. Monggo. Bismillah monggo. Sallallahu ala Muhammad. Ngapunten, lintune niki. Apa sing rada dawa ngono niku kan wis, Mang. Napa? Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin bi kulli ubi wa dawaiha abadani wa sifaiha aluril abasa Terus. Wa ala alihi washabihi wasallim. Kok nganu karek matlaah titik ngoten. Sinau titik. Jan tapi awake sehat. Enten keluhan mboten? Enten keluhan mboten? Mboten. Oh, nggih pun. Niku njan waca ping 3 bar salat. Insyaallah. Tapi mengke sinau malih enek sing titik ae jenenge grogi ya biasa. Grogi, Gus. Nggih asline ya apal saged kita Bu Sri nggih. Insyaallah. Insyaallah. Biasane teng ngajeng teras wangsul jam pinten ngoten niku jenengan? Jam 1:30, 2. Nitih napa? Mobil. Mobile sinten jenengan piyambak? Sanes mantan lurah Ngentrong. Oh tak kira nek mantan pacar kok ya. Apa Mbah Lurah niku fasilitasi mobil, tanggane mangkat. Nggih. Masyaallah, matur suwun Mbah Lurah Ngentrong, mugi-mugi rakyate tambah adem makmur. Niki saking dulur-dulur kuwatah sing kula waosne wau, Pak DPRD sampai bos-bos napa niki wau, sampai bakul daging barang niki njenengan asal rezeki 1 juta. Alhamdulillah ya Allah. Yen dongakne sedaya sing sedekah rezekine lancar. Nggih, amin. RT 8, RW 2, Desa Kedung Sigit niki masyarakate makmur sedaya. Amin. Nggih.
Matur suwun Gus. Nggih, sami-sami. Kula ngapunten ingkang kathah nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kidul kono kidul ya. Ilen. Ilen. Oh, Gus. aku ning kene ra roh paran ya. Padahal nyupir lho aku mang kok ra roh ya. Sing kono lho Gen Rameri sing kono enek ora apa cah nom-nom iki lho cah nom-nom. Ngajeng napa wing? Garangan enek ora? Garangan. Ngajeng napa wingking? Yo cah nom-nom lanang Lanang cah nom-nom iki njajal. Nika Gus tengah nika. Sing kopian kuwi ta? Nggih, jumeneng niku. Ah, jumeneng kuwi njajal wek ana nggih tas kuwi. Wong galek ya nek karo ngaji ngono wis der ya. Kula apa suwi ya ra ning galek suwi nggih. Wes alhamdulillah. Lah ning kene yo asline yo pancen akeh kiai-kiai ampuh galek. Mbahku kan galek mriki Mbah Asnawi. Sing mburine Pak Duki lho. Makome. Salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking pundi Mas? Saking Sukorjo Gandusari Gus. Endi piye? Adoh ora ya? 30 menitan saking mriki. Oh, nggih. Namine sinten jenengan? Kula Muhammad Ali. Muhammad Ali. Pun nikah? Dereng Gus. Umure pira? Pun 30. Oh. 30. Nggih. Saiki aktivitas ning omah nyapa? Nggih ngrencangi Bapak sadian mie ayam, lek sonten sadian roti bakar. Ning ndi nek sajian roti bakar kuwi? Niku Tengares. Aresi madrasah apa? Utara alun-alun. Wo ning dalan, pinggir dalan. Nggih, sebelah Roti pasar bakar. subuh. Nek isuknya apa? Mie ayam. Nggih. Apa bengi mie ayame? Mie ayame dalu. Jadi tutupe maghrib wi roti bakare wi. Tutupe jam 8, jam 9 ngoten niku. Mie ayame ya ning kono kuwi. Lek mie ayam teng pojok SD Wonorjo, Gandusari. Pindah gen ngono berarti. Mboten, lek Iya. mie ayam niku bapak mengke sing belanjakne kula. Mengke lek sonten kula saden roti. Dewi. Nggih. Oh, ngono ceritane. Nggih. Istimewa lho iki mantu istimewa lho ya. Ngono iki duwe cita-cita apa to, Li? Muhammad Ali. Riyen cita-cita dokter, Gus. Tapi gagal. Riyen iki Piye dokter. Ora apa-apa curhat karo aku, diurusi bareng-bareng mumpung aku pikiranku penak iki, mumpung ora kudu nesu. Riyen cita-citane itu dokter cinta. Tapi Weh. tapi Iya, al-hub iki ya. Al-hub ya. nggih. Mahabbah ya. Nggih, kados dawuh jenengan wau. Nomor 3 kan al-hufuf. Al-hub. Al-hub. Oh, apa? Hub. Al-hub. Tapi cintane niku kandas, Gus. Kapan, Kula ditinggal nikah riyin. Beh, aku melok susah aku. Pirang tahun yang lalu wi. Sudah 2 tahun, Gus. 2 tahun yang lalu. Nggih. 2023 23. iki kono rabi. Nggih. Kenalmu 2000 pira? 2022. Gua kenal setahun. Nggih. Pas Kenal niku teng majelis Gus Saladin, Gus. Lah kuwi wayahe ngaji kowe malah kenalan cewek. Mboten, Lah Gus. salahmu ning kono lho, Li. Ali paping. Wayahe majelisan kowe malah nglirik cewek. Ya akhirnya kuwi kok lirik setahun tibakno terapi karo wong liya amsyong. Beh, kowe kandas wi. Nggih, Tapi Gus. sempet wis kok lamar urung kok takokne me wong tuane urung iki. Dereng, Gus. Tapi kan kula Ora awakmu lah kok maksudnya iso kandas iki apa sadurunge maksudnya wis WA-an apa nyapa? nggih namung WA-an PDKT ngoten, Gus. Tapi kan dalam agama Islam kan memang boten angsal pacaran. Heeh. Jadi lek insya Allah rencana kula kan Piye? ta'aruf. Tapi ke kula nggan istiqomah majelisan, sholawatan nonton. Heeh, terus. Malah mrikone
ninggal rabi nikah riyin. Pamit ya kono. Nggih, ngundangi kula nginan Gus. Weh. Kowe ya teko. Hadir. Hadir awakmu. Nggih, dugi Gus. Terus ngono piye perasaanmu, Li? Nggih. Sabar Gus, istighfar mawon. Foto wean. Mboten, Gak kuat. gak kuat Gus. Mangan no piring. Ya tapi ngene Li, dalam kehidupan ini memang kadang apa yang kita inginkan itu hasil akhirnya belum tentu sesuai dengan apa yang kita harapkan. Nggih. Memang kenyataannya seperti itu. Wis, tapi sing ahli cinta yang paling suci dan cinta yang tidak akan berkhianat itu ya hanya mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wis aja jeru-jeru tapi setahun ini ya urung jeru lah. Saiki wis rada terobati urung kuwi? Terobati Gus. Piye carane? Pokok istiqomah ngaji, sholawatan pun atine mantun kiambak. Oh, ojo Lebih kok baleni lirak-lirik neh. Nggih, mboten Niatmu Gus. sing apik. Terus kriteriamu sing piye to, Li? Nggih. Solehah, setia, jujur, baik Gus. Wow. Wis kaya Bu Sri mang lah. Bu Sri mang baik loh Bu Sri. Alhamdulillah. Wis tapi istimewa awakmu bakul mie wis pirang-pirang tahun ya? Sudah 7 tahun. Wah iki lho, iki mesti tanggung jawab iki. Wis nyambut gawe. Angel lho golek bocah Joko. Iki perawan. Oh. Sirmu wong endi to Li? Kudu wong galek kene ya. Nggih, tanggalek mawon Gus. Sing celak. Oh. Penak iki mangane wis jelas bendina mangan mie lho iki engko. Mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar wis genah kopen kuwi. Kuwi penak dadi bojone Ali ya daripada bojoku engko tak tinggali ngaji ya penak kuwi mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar bendina wiritane kuwi. Wis mending li ya wis ngene li. Wis apik wi muga-muga sabar istiqomah ngajine selawatane. Nggih, amin. Seneng iki karo RT 8 dienekne ST ning kene seneng. Seneng Gus. Alhamdulillah. Wis nggo berkah muga-muga gek ning jroning wulan Muharram kon donga li, mari mahal qiyam donga. Nggih, amin. Nggih, pun. Iki dongakno sing sedekah karo RT 8 RW 2 iki dongakno piye? Entuk 1 juta kowe. Mugi-mugi RT 8 RW 2 Kedung Sigit Karangan lancar lancar rezekine, wargane umur barokah, sehat selalu, panjang umur. Nggih, amin. Wis Li. Kalih Gus Ikdam mugi-mugi sehat, umur barokah, panjang umur, tambah putrane. Amin. Amin. Sta amin li. Dungane wong tulas, wong tulas sampean. Wong tulus. Dungane wong tulus lho. Alian wong tulus karo wong susah, biasane dungane dakwatul madlumi mustajabah. Amin. Nah, dungane wong susah iki wong teraniaya kan hatinya lagi ternodai. Terlukai. Iya ta. Lagi terlukai. Lebih kata-kata Yus. Piye? Lebih baik ikut para ulama yang membuat kita bahagia daripada dekat wanita yang membuat kita terluka. Amsong. Bila dekat ulama yang membuat kita bahagia daripada dekat wanita yang membuat kita terluka dan terlena, teraniaya. Karena kita memang buaya. Ali Muhammad Ali. Wah sing jenenge Muhammad Ali termasuk Pak Ali Paping ngono wis gampang amsong ngono kuwi. Alhamdulillah wis ngono li suwun. Nggih matur suwun nggih Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjen iki tapi urip iki wis ngene lho. Urip iki wis kaya sing sering tak sampekne ki lho. Wis penting dilakoni taharruku bisobri. Kita itu melangkah dengan penuh kesabaran, ihtamilu bisolah. Kita mampu bertahan dengan doa-doa taqawu bil iman dan kita harus memiliki kekuatan dengan penuh keimanan. Wis 3 perkara kuwi kok dikuatne insyaallah urip ya dilakoni beres lah.
Sitok engkas lho, sapa? Nek bae iki lho, Ci. Bae iki lho. Iki wong pusat tak iki. Monggo Mbah, pripun Mbah, infone Mbah. Enten perintah napa niki? Dalam, nggih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Paring asma sinten? Musini. Daleme pundi? Pogalan. Mogalan. Nggih. Bu Musini mogalan. Ngobalan. Pogalan. Mogalan. Pogalan. Nggih. Aduh, kleru neh aku ya. Wis ngantuk iki paling. Bu Musini, Nggih. putrane pinten? Setunggal. Umur pinten? Umur kawan dosa. Jenengan apa putrane sing umur 40? Putrane Gus. Putune pinten? Putune setunggal. Anake siji, putune siji. Nggih. Teng dalem kalih sinten? Kula kalian bapake. Putrane mpun simah-simah, mpun gadah griya ki ambak. Jadi jenengan berdua. Nggih. Kalih bapake tok. Nggih. Hiburane napa? Hiburane nggih nonton TV, kalih nonton YouTube Mas Gus Idam. Nonton YouTube Mas Ikdam. Ihir. Mesra sekali. Nggih. Terhibur sekali oh Gus. Oh, terhibur sekali. Iya. Bendina ndelok kula. Iya Gus. Ngoten niku napa? Demen ngoten. Nggih remen semangat. Datang manah nggih penak. Nggih napa datang pikiran nggih lancar Gus. Oh, jadi aliran darah mengalir dengan Nggih, lancar. Nggih lancar Wah, Gus. gila. Ya gini. Ya Allah, ngeten niki jenengan cetuk kula demen berarti. Seneng sangat Gus, kula anti-anti lho Gus. Mangke lek nek Gus Idam datang Trenggalek, kula badhe ningali. Niki termasuk ponakan kula lho Gus. Sinten? Ingkang Pak Mujiono. RT, Nggih, bos beras. nggih. Wah, Ponakan kula niku. ponakan cilikane pripun niku Bu Musini? Napa? Cilikane Pak Mujiono pripun? Alitane. Beh, duka nggih mboten ngertos. Niku asal yogane Mbak Ayu kula ngoten lho Gus. Oh, nek riyaya riyen pernah nggih teng dalem jenengan riyaya ngono. Nggih, pasti. Piantune pripun menurut jenengan? Apa ganteng apa piye, Oh, Pak? piyantune nggih ganteng, nggih sopan. Niku sering sedekah, niku sering bagi-bagi rezeki. Lah, kuwi lho, mulakno akhire yo dikeki kelancaran karo Gusti Nggih, Allah. nggih mila niku, Gus. Dados dadi amalipun. Kula niku nek pomo cedhek jenengan cedhek kalih kula semisal ngadeg ning ngono. Ngoten niku pripun sing arep jenengan lakoni teng kula? Oh, nggih anu, Bos. Nggih remen sangat kula niku, Gus. Mesti apa salaman apa arep ngomong apa arep nyapa ngoten lho. Ya nggih niku, Gus. Salaman nggih purun, oh, Gus. Dadi hiburane ndelok TV. Nggih. Nek- Mari masak ningali TV ngoten. Dadi lho, acarane masak ndelok TV, masak Nggih. ndelok TV. Ningali HP nggih YouTube jenengan niku. Saged HP-nan jenengan. Saged, Gus. Umure pinten? Umur kula wong gigi kula dereng sembuh lho, Gus. Tasih enem. Oh iya dereng tukul. Dereng tumbuh, Gus. Dereng tumbuh. Dereng tumbuh. Bapake yuswa pinten garwane? Yoswa 59. 6 ya. Nggih, tasih enem. Jenengan 50 enten. Kula 17 pindho, Gus. 17 pindho. Untune telas, pipine kendho. Ngoten lho, Gus. 17 pindho untune telas, pipine kendo. Ngoten lho, Gus. Siap, nggih. Nek sing nyambut damel bapake berarti. Nggih. Napa? Pertanian apa peternakan apa?
Nggih nak PNS. ingu anu niku mendo Gus. Mendone pinten jenengan? Gangsal. Wah, alhamdulillah berarti ngrumput bapake engine. Nggih, nggih. Oh, terus engko ndelok YouTube ngrumput. Nggih, ndelok ngoten. YouTube. Guyon monggo. Bulane namung niku Gus. Niki pertama kali panggih kula. Nggih, tasik niki. Napa niki sing arep disampaikne teng kula? Pumpung cethuk ngeten iki. Niki kula anu Gus nyuwun tulung. Nggih. Kula niki kenging penyakit jantung. Nyuwun barokah Gus. Nggih. Nyuwun dongakne. donganipun Gus, nggih. Mugi-mugi sehat panjang Nggih, umur jenengan. Nggih, amin. Niku mawon penyakite keluwane nggih. Nggih Gus. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur. Nggih, amin. Tapi mboten nate pripun-pripun ngoten to gejala pripun Kak? Pas Nggih. pripun? Nek kumat Saben nih. anu Gus, napa nek lek kuman nggih anu damel aktivitas kedik ngoten mawon nggih anu sakit Gus. Ya Allah, mugi-mugi sehat panjang umur. Nggih, amin Gus, nggih. Wis penting maca selawat wau tibil kulub ae. Nggih, nggih. Gus. Apal? Mboten apa Gus. Lintune mawon. Bu sinten wau jenengan? Musine. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur nggih. Nggih, amin Gus. Niki angsal rejeki saking kuatah wau sing sedakoan 1 Nggih. juta. Nggih, Gus. Damel napa mengke artone? Nggih, mengke damel tumbas kebetan, Gus. Nggih, nggih pun. Nggih. Pancasila apal? Apa, Gus? Jajal, jajal. Insyaallah. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Nggih, mulai. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! Istimewa. Pun pokoknya jenengan bahagia insyaallah sehat panjang umur. Nggih, Gus, nggih. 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 Kula nyuwun tambahipun pangestu, Bu, nggih. Nggih, nggih, Dongakne Gus. terus sehat. Nggih, mugi-mugi Gus Idam tahun-tahun depan bisa diundang ke daerah Trenggalek lagi. Amin. Amin. Nggih. Ya Allah. Sampun, Gus. Pun. Nggih, nggih. Istirahatnya sing teratur, Bu, jenengan. Nggih, Gus. Kata-kata istirahat. Nggih. Nggih, pun ngoten mawon. Nggih. Mengke ditingali teng YouTube paling jenengan enten paling. Nggih, enten. Aduh, wong ini kadung happy ngene iki lho. Nggih, Gus. Kadung ngepen kalih jenengan, oh, Gus. Ngepen. Nggih. Oke. Tapi namung gambare lho, Gus. Nggih. Ndak seperti ini tatap muka sama Gus Idam sekarang baru tahu. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. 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 Pun salam mulai. Mulai, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong iki srena-rena. Alhamdulillah. Mulai. Mulai. Alhamdulillah. Yo, bareng-bareng maca salat nariyah nggo. Maca salat nariyah, sholawat ashil, maca tasbih, maca donga sapu jagat bareng-bareng sing semangat nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqadda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi rabaibu حسن الخواتم ويستسقى الغمام
همة ونفسي بعدد كل ما دمت اللهم صل صلاة كاملة وسلم تاما على سيدنا تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفسي بعدد كل ما دمت اللهم صل على سيدنا محمد وأشقني الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشقني الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على Muhammad وأشقني الظالمين اللهم صل على Muhammad وأشقني الظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا وفي الآخرة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وقنا عذاب النار. Monggo sareng-sareng maos istighfar, sareng-sareng nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mengke sak sampune istighfar, sak sampune burdah panjenengan kula paringi kesempatan donga napa. Ya Allah, dalam boten pantes mangkin wonten swarganipun panjenengan ya Allah, ananging dalem ajrih kalian panasipun geni neraka panjenengan ya Allah. Ala naril jahim fa'abli taw ya Allah, panjenengan paring kesempatan taubat dalam ya Allah, nyantampi taubat kula ya Allah, taubat dalam ya Allah, nyantetesaken taubat ingkang nasuha ya Allah. Panjang-panjatne wonten wulan punika, wonten dalu punika insyaallah diijabah dening Allah. Nyan anggap Gusti Allah dalu niki celak sangat kalian panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah. Al-Fatihah usah tembuti-bunti ngoten nggih. Setelah itu duduk kembali, mengke dipimpin doa kalian para yai nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فحين قرب عوان وضع هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون وما فيهن بترحيب وأمطار الجود إلهي على أهل الوجود تسير وألسنة الملائكة بتبشر العالمين تعيد. سبحان الله والحمد لله ولا